dukuh kalangan lan kasengkuyung para warga ngawontenaken merti pedukuhan wonten ing pedukuhan kalangan menika. Kanthi kula sedaya tansah kebak ing raos rahmatipun Gusti lan ugi kebak wonten saking barokahipun Gusti. Ingkang salajengipun selawat salam kita tunjuk dimakan dunia kula sedaya kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula sedaya antu-antu barokah sampamipun awit saking dunia menika dumugi ing akhirat ing sakmangke. Amin. Bapak Ibu para lenggah kang kula hormati yaitu Pak Lurah saha para nisepin sepuh wonten ing kalang menika ingkang pisan parang kula saking Dinas Budayaan Gundo Kabudayaan Kabupaten Ponorogo aturaken matur nuwun sampun pun aturi wontenipun merti pedukuhan undangan wonten merti pedukuhan kalangan Bumirjo ing wekdal menika. Ingkang salajengipun nyuwun pangapunten nyuwun pamit Bapak Kepala Dinas Budayaan dari Gundo Kabudayaan Kabupaten Ponorogo boten saged rawuh wonten papan menika karanten wonten kewajiban ayat sanes kang kedah dipun lampahi saengga awang utusan dumateng kula saking bidang adat tradisi seni dan lembaga budaya sebatas marak sowan wonten ngarsanipun para wini sepuh lan para warga wonten ing kalangan menika. Ugi boten dadosaken cuwani penggali Bapak Ibu lan sedaya para rawuh kang sumedhapun. Bapak Ibu sedaya kang hormati, salajengipun ugi saking Dinas Kebudayaan Gundo Kabudayaan Kabupaten Ponorogo aturaken matur nuwun ugi awit saking para warga wonten ing kalang Bumirjo mriki wonten ing wekdal ingkang sampun kepengker lan wekdal ing sakmenika tesih uri-uri tesih saged uri-uri kabudayaan tasih saged nimbulaken antawisipun kekajenganipun para warga lan ugi dipun sengguyung saking para paparota ingkang wonten ing pangaksanipun pedukuhan kalangan sakmengipun wontenipun sing saking Kalurahan Bumirjo. Merti padukuhan utawi merti dusun menika mujudaken budaya utawi adat tradisi ingkang sangat sae adiluhur sehingga saking pemerintah lumantar atur kula saking Dinas Kebudayaan gadah pangajap monggo dumateng para warga sedayanipun sae ing pedukuhan kalangan lan ugi sakti wontenipun monggo anginipun sami ngupakara wiri-wiri adat tradisi ingkang sae monggo dipun uri-uri ingkang sae-saenipun menika tinggalan saking para leluhur kula sedaya wontenipun merti pedukuhan menika tentu kemawon kantun langkung gampil tugasipun tinimbang para leluhur utawi para nenek moyang ingkang sampun sumare ingkang sampun mapan rumiyin wontenipun ing pedukuhan kalang menika. Wontenipun merti pedukuhan tentu kemawon wonten tigang perkawis ingkang kedah kula panjenengan sepengi bebengi supados ada tradisi utawi kebudayaan wonten ing papan kula sedaya tansah sestantun. Kanthi merti pedukuhan yang sepisan tentu kemawon mujudaken raos syukur nggih, raos syukur saking para kawula dumateng ingkang nurbaing gesang syukur awit kanthi rahmatipun ingkang mawaos untuk kemawon kula panjenengan sedaya saged anglampahi panesangan saben-benipun kanthi ingkang langkung sae menika kula panjenengan kedah pun syukuri lan kanthi-kanthipun wonten ing merti pedukuhan menika mujudaken raos syukur saking kula panjenengan ing para warga sedaya dumateng Allah Subhanahu wa taala utawi Gusti Kang Maha Kuwasa. Yang salajengipun ugi wonten merti pedukuhan monggo anggenipun sami ngintu doa sasampunipun
bersyukur wonten ingkang waos awit rahmatipun kami kemawon bab nomor kalih menika ngintu doa dumateng para leluhur. Kula sedaya ingkang sampun dipun pijenaken wonten ing wewengkon menika kertu kemawon kedah ngimut-imut utawi kedah merengeti jasa-jasanipun para leluhur sedaya. Bapak Ibu nenek moyang kula lan sedaya rumiyin tesih kakaos anggenipun ngawali utawi putaka wonten ing papan menika nggih ngawali putaka kula sedaya kantun nerasaken kantun terus katunaken pamila kangge wujudipun raos syukur lan ugi wujud bektinipun saking lare dumateng tiyang sepuh dumateng nenek moyang kula sedaya kangge pati berbuka monggo ngintu doa dumateng para leluhur menika mustahaken budaya ingkang sangat sae lan ugi saking tuntunanipun agami nggih wonten tuntunan ingkang kula sedaya kedah doaken dumateng tiyang sepuh lan para leluhur kula panjenengan sedaya ugi kanthi mergi dusun para leluhur para nenek moyang sampun pun pintun doa mugi-mugi samangke arwahipun para leluhur nenek moyang kula sedaya tansah dipun tampi wontenipun Allah Subhanahu wa taala dipun apunten sedaya kalepatanipun dan ugi dipun tampi sedaya amal kesaenipun lan ing samangke mugi-mugi kanthi barokahipun saking leluhur sedaya ing samangke nuwuhaken perjuangan kalangan ingkang ing wekdal-wekdal ingkang bari dateng langkung sae langkung ayem-ayem pitetrem anggenipun sami pangsangan tansah kepanggih kanthi sae-saesipun ingkang apa tiga kula kemawon botenipun merti kedukuhan utawi wonten ing pinadran kalangan menika kula nyambut sedaya sasampunipun raos syukur ngintu doa ugi monggo ngenipun sami mupakara babagan lingkungan kewatan kula sedaya wontenipun syukur raos syukur lan saged awake dhewe menika saged nglampahi pangasahan ingkang sae tentu kemawon boten wal saking wontenipun alam sekitar kula sedaya. Pramila monggo ganti semangat merti perjuangan menika nginpun sami upakara lingkungan saya lingkungan wonten ing makor menika ugi lingkungan ingkang mendukung wontenipun sumber daya lan ugi sumber pangasahan ingkang kagem pangasahan kula sedaya ingkang pun sami upakara ingkang sae-saenipun wontenipun merti perjuangan wontenipun lebih dusun dan ugi nyadran menika dikagap ingkang kita saged wal saking dados tunggal dados menika dengan Pak menika saling terkait agar mujudaken pangesangan lan ugi mujudaken mangke insak mangke warisan-warisan sae budaya sae lingkungan hidup menika dipun turunaken dumateng anak cucu kula sedaya sehingga saged pangesanganipun langkung sae lan langkung sae. Bapak Ibu sedaya kang hormati salajengipun ugi babagan kegiatan tali mertibat banyak tenan agung tentu kemawon boten saged kalampahan menawi boten wonten niat ingkang saged golek-golik raosipun Bapak Dukuh Pak Lurah lan ugi dipun dukung sedaya warga kula monggo samaya kanthi semangat persatuan menika kanthi motif dusun pengembangan semangat persatuan kedah dipun jagi monggo lan anggenipun jagi kabudayan umum-umum wonten ing kalangan milihipun mirja mriki ingkang kanthi saesenipun pinanggah kanthi binaanipun saking Bapak Lurah lan ugi rangkatipun manipun dumateng Bapak Lurah tokoh masyarakat wonten ing papan menika. Salajengipun ugi bilih saking dinas kebudayaan anggenipun kalau ini napa nggih pirbagan anggenipun ing sakmangke saos sebagai bantuan dumateng pelaksanaanipun merti perjuangan ingkang menika monggo menika namung sekedar utawi stimulan nggih utawi stimulan
saking dinas namung saged menyang kuyung sekedhik ingkang bagen menika tekadipun warga lan ugi tekadipun menika kedah nggih mawi boten ning karep nggih tetep kedah wonten upaya-upaya secara mandiri. Apabila kami menika kasuwun monggo mugi-mugiaken saya menika babagan radio lan ugi sarana prasarana sanes-sanesipun monggo anginipun kula penyertaya nggih mugia nggih wonten pun stimulan nek boten didukung dengan swadaya saking penyertaya tentu kemawon boten saged kalaksana. Nggih menawi kaliyan menika sakalih saking dinas ngaraken matur nuwun wonten Bapak Ibu warga sedaya kang sampun tasih greget nginepun sami guru kabudayan harus kembaliipun menika nyadaran wonten ing makam kalangan menika. Bapak Ibu sedaya kula hormati kang sajengipun ugi saksampunipun wontenipun nyadran mugi-mugi ing samangke kawontenan sosial budaya dan keamanan ketertiban menjadi yang saya pun mereka sampun ngasih ulang poso nggih ini salah sinipun untuk yang mawon nek ulang poso nggih kata kegiatan ingkang dilaksanakan wonten ing masjid monggo nginipun sami njagi keamanan ketertiban wontenipun ing kedudukan kalangan menika Bapak Ibu sedaya kedah ingkang mandiri mandiri salajengipun ugi bilih wonten bapak ingkang gangguan harkam Tipmas monggo nginipun sami koordinasi menika wonten Pak Babin Kaptipmas wonten Pak Babinsa boten saged wal saking sedaya menika melekat anggenipun sami jadi saya menika lingkungan sosial lan ugi keagamaan minggahipun mangke koordinasipun Pak Babinsa Babin Kaptipmas dan juga wonten Bapak Guru bisa mengganggu Pak Lurah yang samangke ugi kanthi kerjasama utawi kanthi kaguyuban ingkang sae tansah saged mujudaken kalangan ingkang langkung aman langkung tentrem lan nggihipun sami nyambut sami kadangan tansah lumintu kanthi sae-saenipun. Kados namung mekaten ingkang saged kula aturaken minangka saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Mojokerto saking sekedhik ingkang kula aturaken kula pitados kathah atur kula kang boten pas boten trep lan karena lepatipun kula nyuwun pangapunten kang sanget. Kita akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kita kudu matur nuwun. Saestu dipunanggen aku ing panuwun awit pangandikan saking Dinas Kebudayaan Bengkunda Kabudayaan Kabupaten Kulon Progo ingkang wonten ing wekdal menika dipun srirani penyanipun Bapak Suhardiono SIP selaku Kadif Adat Tradisi Seni dan Lembaga Budaya Dinas Kebudayaan Kabupaten Kulon Progo. Bapak Ibu, saestu tumapak adicara sampun inggih punika panutup dinadekaken adicara pagelaran seni tayub saking Wonosari Gunung Kidul. Lan saestu kula ingkang nderekaken wonten ing pepanggihan adicara merti padukuhan utawi nyadran wonten ing padukuhan kalangan Desa Bumburejo Kecamatan Rendah Kabupaten Progo wonten kalapatinipun saestu nyuwun agunging pangapunten. Semoga adicara dipun mungkasi kanthi lafal alhamdulillah nderekaken. Alhamdulillah rabbil alamin. Saking kula wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjung dumateng para bapak bapak ibu seni ayo saking Wonosari Gunung Kidul semoga anggenipun paring pasugatan pagelaran sak cekapipun.